Sugeng enjang pasamuan ingkang kinasih wonten pundiya papan ing tlatah Sinode GKJ. Shalom. Mugi sih rahmatipun Gusti Allah nunggil ing gesang kula lan panjenengan. Pepanggihan kalian kula Pendeta Yafet Christian Hadi saking GKJ Pundong Bantul. Lan ing wekdal menika kita badhe sesarengan ngraosaken sabda pangandikanipun Gusti ing salebeting sabda winedar dinten menika Minggu 3 Mei 2026. Kita badhe sinau saking pangandikanipun Gusti kanthi irah-irahan berkaing Allah Tritunggal. Wondene waosan ing dinten menika saking serat kalih Korinta bab 13 ayatipun kaping 13 ingkang mekaten suraosipun. Sih rahmati Gusti Yesus Kristus lan siye Gusti Allah tuwin patunggilane Sang Roh Suci ana ing kowe kabeh. Pasamanipun Gusti kang kinasih, dinten Minggu menika sinebat Minggu Trinitas. Tumrap gereja menika mujudaken pahargyan lan pengetan wujud panggunggung kagem Gusti Allah kita. Inggih Allah ingkang makarya ing sauruting sejarah kanthi sebutan Sang Rama, Sang Putra lan Sang Roh Suci. Kapitadosan Kristen ngakeni estunipun Gusti Allah kita menika esa setunggal, boten kok cacahipun 3. Tumrap para tiyang Kristen estunipun sampun rampung anggenipun sami ngrembak utawi diskusi bab Allah Trinitas utawi Tritunggal. Bab sinten to panjenenganipun? Nggih Allah kita menika. Kita para tiyang pitados namung kantun mitadosi kanthi gumoling manah nampi. Yakeni lan pitados bilih Gusti Allah kita menika tetela wonten ing Sang Rama, Sang Putra lan Sang Roh Suci. Kagem gampilaken bab Allah Trinitas. Pokok-pokok piwulang GKJ utawi PPA GKJ nerangaken Allah jumeneng Rama kita nilakaken bab pangwasa anggenipun nitahaken jagat saisinipun kalebet anggenipun miji tiyang pitados minangka putranipun. Tentu Allah boten ngersakaken titahipun tumpes awit dosa kadurakanipun. Bila Gusti Allah monjalma wujud manungsa asma Yesus Kristus Sang Juru Wilujenging jagat. Manungsa lan sedaya titah karancang dening Gusti Allah tetep gesang kanthi prayogi ing salami laminipun. Mila Gusti Allah makarya lumantar Sang Roh Suci inggih Roh ing Allah ingkang nuntun manungsa supados saged mangertosi margining kawilujengan. Pakaryanipun Allah wau kalampahan ing sauluting sejarah saking kalanggengan dumugi ing kalanggengan. Mekaten kawontenanipun Allah Trinitas, inggih menika Sang Rama, Sang Putra lan Sang Roh Suci. Inggih Gusti Allah ingkang paring berkah dumateng umat kagunganipun lan kepareng ngagem umat kagunganipun minangka margining lubering sih rahmat dhateng sedaya titah ing jagat mriki. Sumangga sami suka pingah awit sih rahmatipun Gusti Allah Trinitas, Sang Rama, Sang Putra lan Sang Roh Suci sampun kaparingaken lan kababar dumateng kula lan panjenengan sedaya. Amin.